Mau ke air terjun ngelirip. Mau ke air terjun ngelirip mas bro. Orang ngerti enak banyune to gak ya gak ngerti aku. Saiki jam sijian. Aku wis sempet takok mas bro neng Google Map lokal guide arek-arek kuwi. Lah kuwi gak dijawab-jawab. Wis takok, nak musim kemarau kayak gini ada air gak? Enggak ana sing nyauri malahan. Padahal sing nge-review lokasi kuwi wis akeh mas bro. Ki aku gong tau rono sakdurunge. Dadi ki ya kok lek gak ngerti ya takok Google Map ae. Hasilnya ki apa ning sedudo aku ki. Cuma ya gak sido kancane ra enek mas bro. Kancane gak iso gak. Ya wis terpaksa neng ngelirip ae cedak-cedak ning tuban iki. Muga-muga ya ana banyune ngono lho. Santai kayak di pantai. Wong edan kuwi bebas. Widih, mama. Oke. Kecamatan Singgahan. Masa iki, Jas? Tak leboni lho ya. Alah wong kleru ya ning kene ae ya. Masa menggawe ya? Oh iya. Akeh bakulan ini gini. Akeh bakul. Oh iki lho, Jas. Nang isor gone. Iya ta? Lho yo wis bener kuwi to, Mang. Hah? Oleh terus sih. Kita. Golek gon parkir. Aja medun nih. Dalane medeni wong kene ya. Bismillah. Wes, golek ngombe sik.